ini bagian kamu kakak. Mana Mbak Prionya? Bapak Prio. Monggo Mbak ajeng Monggo. nyekar monggo lho nyanyi. Mboten saged. Oh njaluk tolong, tolong nggih mbayar ya Mbah. Kula penak dadine. Napa? Dipaksa. Dipaksa. Napa? Oh, nggih kudune ngoten kok Mbah. Niki maringi berkahan, Nduk. Aku angger ngene iki terus lali lho, Pak Mbah jane. Lali. Mboten, mboten. Pringkune. Yo saksi. Nyuwun lelagon Tanjung Mas. Tanjung Mas. Saking Bapak Mahmud anak satu. Anak satu. Anak dua kali. Oh. Mahmud itu mamah muda. Mahmud anak satu, mamah muda anak satu. Onje. Faktor iyo, faktor iyo. Iya, iya kan bener tua. MC-nya tua. MC-nya tua. Ayo Duk, lebok. Pringkune. Jos. Yo
Ade jajan. Monggo. Atiku sang saya